Mana iso kowe iki disambut. Ala cintaku sakanya sebakul bakul leper motorku tak suka.
Jenengan punya SOP gimana? Salto ngetan ngulon. SOP-nya begitu. Nah, tangan cairnya berapa nanti? Kita harus menyesuaikan karena BPJS Riau itu adalah mandiri. Wih. Bener ada iso. Mungkin yo ngono kuwi lek mau tipu mak glubuk kene. Ini Suwek ngono kuwi. zaman modern, guys. Iya no. Semua itu ditanggung BPJS. Tapi untuk kalangan reok mandiri. Nah, orang sing nanggung. SOP sesuai SOP ngetan ngulon nggih kelas. Oke, keterangannya sing jelas no. Ayo, Beno. Contoh no. Loh, aku sih. Iya dong, aku koyo ngene urung dikeki yo. Yo, Iso. yo. Kertas batu Gunting. Kowe iki. Iso. Kertas batu gunting. Kalah ayo. Jawab sih yo. Aja nutupi YouTube ben ketok dasku. Ini peraturannya Backflip ketika backflip salto ke belakang. SOP sudah dikukuhkan bahwasanya salto ngetan ngulon langsung jaluk. Anu 15.000 wis. TK ya sesuai prestasi itu, sesuai akreditasi. 2026 kayak ngene iki zamane kedul iki. Aku iso modern. Monggo kita jual beli, guys. Kan yang jual beli. Oke. Nah, golek aku apik 100 berarti ya. Pripun, Bu? Saya sebagai blatik di nyonya satu dhuwur mengke 1.000. Asing wedok minggat bae. ora apa-apa tak tampil nih saya ben ngerti wong e. Ya sementing tampil sih.
kene. Karo tak jaluk karepmu ora iso. 2026 usume nganggo kasir. Ketekno menawa mana? Ketekno menawa mana? Ora. Iki kita ora padha karo biasane. Lima nol papat berarti 50 dibalik 50 100 nek kene nenek 50 pinggir nah terus nek kene nenek pinggir 50.000 50 papat 200.000. berarti sesuai SOP apa aku goblok kok iki makanya sekolah cuma kan bangku le lah piye makanya pendidikan ini ono 50.000 abangnya 100.000 ini kok bu boleh abang 100.000 bu sing abangnya 100.000 ya bu ya 5.000 sing abang 5.000 malah oh tahu sewa tak mancing tak obone nggih baru muni nggih tak takoni ya pasti jenengan punya bae jawabe 5.000 iso di duitku iso ayo nek iso Buddha terima kasih loh Buddha panek wong aku ki nek iso ngene iki ditangkap sing profesional nek iso ayo tampil nek iso lho sing nom ki jalunom semangat le jalunom sing semangat nek iso aja nubruk nek iso didelok he sing tenang bae tentara detail dasmu ya tenang iso jalu bojo loro ya iso Orang romantis blas. Podcast blas iki sing apa? Iso. Kowe mau tahu ganongan ganteng nenek no. Kae nonton ganongan elek kowe ya. Terima kowe ora bagus tapi yang lebih. Lah, lek elek iki paling ngomong iki, lek aku kan ganteng ada iso. Kowe urung ganteng kowe piye? Urung percaya lek aku ganteng. Tak buktikan.
nih. Kok disama mus ketok lho. Ketok sih. Oh, ini wajah-wajah. Hei, wajah-wajah tiktokers ngene iki. Bisa. Kowe omong ki zamane to. Iki digas iso dangak-dangak gak iki? Iso. Piye? Iso. Di gas pon iso lho. Ora iso. Gaspol dangak. Gaspol dangak-dangak. Iso ora? Iso ora? Alah ora iso. Lah iki tipis triplek lho bos kuwi. Golek ki suruh Putriza. Lopi iki lho genah vitamin tok. Tak kasih tau kalau enggak tahu. Wong ki aja body shaming ngono nyapa dari iso. Sesuai ini nanti sayangku cinta. Iki aja lesik. Iso. Ngene-ngene yo koyo gitar Spanyol. Iki aja lemu-lemu ngono iki ndak penak sawangane wong iki. Oh, iki iso. Wong duwe gitar Spanyol iso ngono iki iso. Panganan ngono kuwi sak awuli to. Nah, iso.
Terima ora gandul truk. Terima kok. Lah kan kaum lemah. Wedi to karo kowe, maksud. Aja keren-keren. Wedi ta. Wis kaya lemah-lemah. Andiku yang ngimbangi birahine. Wedi ya? Wedi. Cintaku takkan nyangka-nyangka karo kowe wong ayu sing bakul lemper. Delok lemper karo nyawang. Pengen numpak motor RX King, Fish Air apa motor Legenda? Numpak aku. Mohon untuk YouTuber di skip ya. Ini nanti dari rumah geger gitu. Menimbulkan fitness. Tak motorku tak starter, tak gondeli, tak liver, neng rasane, neng awak. Iya. Loh. Kowe iki ana iso rem-rem. Kowe iki pabrik bukir lho. Ora ngono. Ora iso. Numpak motor biasanya wong lawas biyen. Helme ndangak karo ngantuk mesti tetep. Apa wong tuwek-tuwek. Masuk Pak Edi gitu. Pak Edi rung tuwa. Nek digonceng kan masuk ae mendem. Apa? Ndangak wonge mangat. Lah kantor iki biyen lek mun tak gonceng api yo. Oke wes tak baleni Mas. Makasih ya. Kok balik ning kono? Ngono tak balik nih. Lempernya makasih. Loh. Ketua Keri. Wis entekno nek aku sebagian nek. Ya. Iya. Ebrik. Jebule kaya teko. Randy, wong bae iki lho ya ampun, iki mbake iki lho ora Jawa ngene-ngene. Jawane iki brambang, ngono-ngono kuwi. Dongku nyapa ya. Anu, Pakde ngapunten niki sanes rombongan kula. Niki kan rombongan anak kula ganuan tuwek. Ngapunten nggih Pakde niki. Sanes rombongan ngapunten Sudah rombongan. Ora mek. ngapunten. Niki mbok gecek dase ra apa-apa nggih Pak. Sanes rombongan. Mas, boleh metung dinggo. Ngapunten niki griyane Mangkut Jaya nggih. Ngaler sing gedhe jenglong jembatan ngaler. Ket enten tulisan
Kabupaten Plang Jabrik Galeri. Ha, ta mriku. Ya niku. Lho, kita Iya. pesugihan ora apa-apa iki. Iya, iki tumbal-tumbal Mbak apik pisan iki. Sang ya, sang ini kita kenal le. Mas Rob tak wonge. Aku yo pengen roh sejane sama jenenge mantene sing tenan iki sing ndi mbok ya digone ngarep lho Mas. Iso. Komedin kok kira roh piye? Kowe iki yo di apa jenenge ditanggapi kudune ora yo roh lho sing ndi. Rumah ponakku iki kowe, Dre. Aku wedi yo ora aku. Iya ya didongane brik-jabrik iki. Ndi Ren? Ndi? Sing ndi? Oh kuwi genre-ne kok, Ren. Ayo, bareng iki Mbak Ewi ya. Ah, rene rasa. Ayo. Kowe iki kabotan duwe nek Ngomongnya ada iso. Masuk. Mbak iki ki ketesuk macak orang dilai, ya toh. Lah toh. terang duwe gawe. Ngono iki raine ora ngomong ini. Abotan wedak lho maksudku. Ada iso. Tandur rombonganmu kalau Iya. Ada iso. Oke, sugeng semoten. Pergi. Ingkang hormati, ingkang gadah damel, sembah salam katur panjenengan sedaya kekalih. Kula dongane mugi-mugi dados temanten sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kita mantenan toh? Mantenan iki nggih. Kowe ngerti ra jenenge sapa? Tukar hafalan piye to iki? Kenapa nih? Agil kan. Aja ndakan Bu, aku ora duwe duit kok bukan nyawer. Wong ico. Aja ngono bojone ning kene lho iso iki. Bojone sampean melo dagel aku nyawer iki kok. Nggih, Uno malah. nggih. Jenengan kekalih pinaringan rezeki lancar. Amin. Barokah. Amin. Selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Kula tak kandha nggih, walaupun kula niku tiyang kene tapi kula pun entek pindho. Pengalaman. Pengalamanmu kayak percaya aku Mas. Oh, bolok Mbak Eso. Aku dilene kono malah dudak. Nggih, tidak menjadi masalah. Tidak menjadi Karena masalah. Masa lalu itu adalah pengalaman. Masa Ah. depan itu menentukan kehidupan yang baru. Oke, Bos. Sakit gini. Dongane piye? Iki tiga opsi lho, ning kene. Sekat ini. Pikir iso. Ngalon sik ning kene tiga opsi lho. Wis maju ngene iki ya opsine iki Pakai kiris. kiris iki. Kiris. Sampai tak. Eh, Kiris. tak omongi to. Oh iki ada iso. Ning kene iki enek tiga opsi ya to. Sing pertama lek ora gelem nyawer iki yo ndadake iso joget ganong gitu. Opsi pertama. Nah, opsi pertama. Opsi kedua. Opsi kedua lek ora iso nyawer, ora iso ganong, ndadake nyedrek gitu. Nah, kuwi nyedrek ku lek ketiga lek ora iso apa kabeh gitu. Nah, nyawer iki kare dhewe gitu. Kare dhewe nyawer lek ora iso apa-apa, tapi lek apa iso ganong kan ya lumayan ora iso nyawer gitu. Pilih kok ibu Edi. Nah, kudu iso no, lek iso. Monggo ditandakne wong Ponorogo. Lah. Yo. Pilihnya apa? Pilihannya apa? Timbang juga aku pilih nyawer. Kowe ora aruh to. Kowe ora aruh. Iki sapa? Iki sing wedok sing duwe Mekah. Wong Arab lho iki. Ngawur. Arab pating genah iki sing lanang. Ayo garong dulu lah. Garong dulu lah. Wah.
kerja penari sama pemusik. Kok kira aku dewe? Kok urip dewe iki ora iso, Bos. Barang siapa? Juru balik? Dapat sawaran satu ribu balik. Kita kerja sama. Masuk. Eren, ayo. Cak Yusuf masuk. Pak. Ayo break. Karyaku. Nah, yo. Ayo, Ban.
belum gemak sih loh Mas. Partai penutup seharusnya der. Nyapa to dadir ki nyapa? Wong awake dhewe iki goleke pengrawit ya dadir sing iki. Ikhlas dari tak laporan. Ikhlas. Adewe kakek dosa ganongan. Iya. Tira. Adewe catatan malaikat itu salah. Ganongan. Masa iya? Terus saya didukone. Saya ngajar ya. Neng kene ikhlas. Isin. Iya. Isi dah. Lek. Oh, pujulan 20.000 ya. Tapi mau kabar sesuatu pengewan. Ayo, Dre. Mas Awit. Saya ketahui toh. Tapi yang selas-selas aja. Kayak pegawai pasar tukang nari. Pokoknya aku disawer ini seneng pokoknya tak dongane mugi-mugi mempelai berdua sakinah mawaddah warahmah. Rezeki lancar, panjang umur, akhirat. Nah, Bar duwe
duwe gawe tak dongane rezekine lancar. Amin. Dek enggal diparingi momongan. Amin. Amin. Sapa to sing nyenengne masyarakat mesti ngamale besok diperhitungkan. Contohnya duwe gawe nanggap riok nyenengne masyarakat. Betul maksud. Plus pemasukan buat kita. Nah, kuwi aja meneh duwite kabeh dibione ning kene. Heeh. Amat jare iso 100% langsung surga. Allahumma. Amin. Amin. Wis sing kurang kuwi kena aku wi. Nggih, Bapak Ibu, ngapunten niki mergi wedalipun dibagi kawula Yusuf kalian Andre kalian adik-adik. Niki perwakilan Rio Galuh Surya Putra Honggalono. Ngaturaken sembah nuwun sampun ditibali teng mriki. Ngregungaken acara temantene Mbak sinten? Dina Deblang Bapak Gadi rasane mantap. Mbak Dina kalian Mas Ridho. Nggih, matur suwun nggih Mas. Ya, Mbak. Salam kagem keluarga nggih. Dek niki wedalipun dibagi. Adik-adik Amerika Serikat iki. Namanya Dris gede jam, gitu. Cekap semanten saking kula mbok bilih wonten tindak tanduk ingkang kirang prayogi pangapunten kang kathah. Sampai berjumpa di lain waktu. Semoga keadaan sehat walafiat. Assalamualaikum.